Bapak berangkang iki. Pelaris. Bojone sing sitok ndi? Nggih bojo loro iku ya ngene, Pak. Ayo, sing adil nggih. Kudu adil. Kudu adil. Piye? Nggih, bojo loro iku kudu sing adil, nek gak adil temen sakno. Kok ditinggal salah situke sampean gering. Aja semang-semon, aja semang-semon lho ya. Oh iya Mbak, sepurane. Aku membuka ya. Monggo. Napa Pak? Dua lo ya? Istri dua lo ya? Istri dua kudu adil lho nggih. Matur sembah nuwun. Sing matur sembah. Iya. Kena oleh gula iki. Oleh gula pira? 2 kilo kira-kira ya? 1 kilo. 1 kilo ya. Monggo ning jenengan riyen. Nggih. Ula salam rumiyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat iki. Warga pundi niki, Mas? Oh, Glondong. Glondong apa dondong? Kedondong. Glondong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Salamipun. Sampun ning. Dereng. Lah ngene diterusaken mawon. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Kagem Bapak Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Terus malih Perangkat desa. perangkat desanipun. Oke Bapak panitia. Sugeng dalu Bapak. Niki Bapak Kepala Desa napa Ibu Kepala Desa? Bapak. Bapak Kepala Desa. Bapak, engkang pundi Bapak Kepala Desa ning? Jek nom ning. Sik nom. Jek nom. Walah. Cocok apa ora? Cocok kaya ya. Ngapunten nggih Pak, amung gojekan nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Kedondong. Mbok bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru rombongan ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Ingkang dipun pimpin Mas Didi Purwanto alias Mas Gundung. piyantune pripun ning? Piyantune bagus, ganteng, ramah tamah, dan baik hati, dan tidak sombong. Nggih niku piyantune Mas Didi Purwanto. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV nopo enten nopo kemawon ning jenengan dereng pirsa nggih. Nggih CEO yang menyamar. Nggih, yang terbaru lagi. Apalagi Campur Sari. Campur sari. Yang di belakang niku lho napa Campur Sari nih? Oh, Delewong. Anti Anti. galau. Nggih. Niki dalu menika wonten duelen napa niki audione? Napa Mas? Mas Jono pirsa mboten audione? Dinda. Koncone dhewe. Dinda Audio. Oh, Dinda Nggih, Audio. matur sembah nuwun atas bergabungnya Dinda Audio dengan THJ Audio. Fortuna Lighting idolane. Idolae arek Jombang. Nggih. Wonten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Saking Sabu seluruh Jawa Timur. Matur sembah nuwun. Nggih, ning nek mboten lepat niku bulan 11. Bulan 11 Tanggal 21. Nggih, betul nggih. tanggal 21 Sabu punya gawe. punya Nggih. gawe. Punya gawe pokok istilahnya nanggap dhewe. Nanggap dhewe Mbak Ina. Nggih. Amung saged paring donga kagem sedaya kru Sabu, mugi-mugi kru Sabu sedaya paringi panjang umur, Amin. sehat walafiat, Amin. rezeki lancar,
engkang berkah lan barokah. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sabusa punden saking Balung Panggang. Matur sembah. Trim Tranjatim, matur sembah nuwun yang di belakang layar. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem saking Lakar Santri, sawunggaling Lakar Santri Abayanto matur sembah nuwun. Mboten supe saking Dawar. Saking Dawar. Dawar Merayu, Watu Gede, Asem Gede, Abah Didik matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Umi Balung Mojo, ugi saking tim Pedot, tim Kopior matur sembah nuwun sedaya. Nggih ning, monggo salajengipun kula atur acara budaya serba serbi masih bersama duo gak jelas. Oh, patrancene gak tahu jelas ning ya. Gak jelas Bapak. Nggih, monggo. Telana sepor tilopati ajar memarata bekati ayo tulur padha pamirsani kebiaran Traputi Wijaya Sambeng Lamongan Balung Panggang Pak Guru. Nggih, Sampai Pak Guru. lali aku mek guyu wae kok kadoan. Nggih ning dipun aturi ingkang kaping sepindhah Engkang saking perindah tampilan perdana Ning Adis Bagaswari kali ning Bella Firmansyah. inilah ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari. Oke mbaknya di belakang ning Bella Firmansyah ada ning Rista Kumalasari dan ning Dias Permatasari. Inilah ning Dias Aprilia dan ning Kristia Ningsih.
belakang Neng Dias. Ada siapa? Neng Rani, Kimbulwati, dan Neng Kiki Amelia. Tiga seniwati sekaligus, Neng Rani Asmara, Neng Kiki Amelia, dan Neng Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. Jong jari pelong rondoning kelapa selembar godhonge jati kudu sabar lan hati-hati. Pelantun tembang Manis Campur Sari. Ada Neng Nana Sumerpak Seng dan Neng Yantika Dimas Sari. Peranan-peranan penting Budi Wijaya. Ada Neng Marsha Antika dan Neng Yuni Suyanto. Dayang-dayang entan ayo
Neng Fikung Sutrisna dan Neng Rizky Wijaya. Ada siapa lagi nih? Ada pemeran pengreman pentingnya Budi Wijaya, Neng Reni Suran dan Neng Mariati Sudarto. Hasumangga. Sing manis Mbak Marati Dewi ya Mas Pancasila dadi dasarena negara tanah selewung atiku kuyuyang selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lasir kuning ora burung atiku dadi kuning SMA sedidik aku wis ripo ana kanggo tamu tangan korena wangi kancale wong atiku tan bisa lali. Di belakang Neng Mariati Sudarto masih pengreman Budi Wijaya, ada Neng Titin Subayu, Neng Susan Warsono. Yeah.
saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi mem-booming. Siapakah dia? Neng Sartini dan Neng Endang Sukentut dalam sinetron Misteri Angkleng Darmo. Seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus. Kita tampilkan Neng Yayu Karmala, Neng Mary, kali Neng Irma Arifin. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama Delewong Anti Galau dan THC Audio Fortuna Leting, idolai arek Jombang. Trio Irama Jos Mas Jono Sumonggo. Sinaksen pulang ke kansare ratri guret bareng kawan marang si rati natap bunga kanggo tresno nganting sliramu ganyo manis
sopon raja ronto aku demi janji sudi kang Gusti nali enyang kita kane sumpah hati sayang tansah sakingan kang kodyo miminin tuna saten ketresnan ujanku sayang ngangge angganan mrep bisa kasembaten ampok jadi nikah setia Budi sayang terima kasih. Sinak bulan tekan jari ratri andure jagat bareng kawan si raki anata bunga ngrenggo tresno nyati siramu nyanyo manis sotyaku Rolo potan sagandeng lan sira lelono wono sopon raja ronto anu demi janji sudi kang Gusti nali nyawi cita kalih pati ayo mas yo sumpah hati sayang tansah sandingan kabagyo milimin tuna setya katresnan ujanku sayang mangke kanggengan mrep bisa kasembaten aku jadi nikah setia Sopo punden diteni Mas. Yuk. sumpah hati sayang tansah sandingan kang bagyo milimin tuna setya katresnan ujanku sayang mangke kanggengan mrep bisa kasembaten aku jadi nikah setia. Terima kasih. Satu tebang kasih nyata request dari Bolo-Bolo. Iki guys, Sugeng Daru kulaturaken pasukan oleh Juragan Cabe Bos Dika tim Bodrek. Ora gampang nompo lelakon iki aku nyoba ikhlas nanging apa nek lakoni opo
sumanding wong liya Ngapuran aku yen ninggal ke seliramu nanging atiku wis tututuemu Gusti tansah kriku apa panjenenganmu muga kowe njaluk kantiku Sare kembang mekat ono ing ati nanging tutu aku sing duweni Panopo lelakon iki aku itu kok ikhlas nanging abot tak lakoni nopo kasunyatan netresno kowe sumanding wong liya tinggal ke seliramu nanging hatiku wis tututuemu kowe nyender wong liya apa iki kasunyatan sing tak opo bebasane tenan mekat ono ing ati nanging kudu aku sing duweni
bercamping damaian bersih. Besar kau keong racun, baru kena ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek ke diriku. Hei, ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak hati-hati. Hei, hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Transjatini Indonesia. Mulutku matemot, matanya melotot. Lihat bodi semut, pikiranmu jorok. Mentang-mentang kau baik, aku dianggap pejabat. Dasar cowboy kucai, ngajak ini jalan santai. Sorry, Jack, jangan remehkan aku. Sorry, Jack, ku bukan cewek murah. Selamat malam Juragan Lombok Rosnika Sugeng Galuh. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak kau tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek ke diriku. Hei, kau takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Mulutku matemot, matanya melotot. Lihat dia semut, pikiranmu jorok. Mentang-mentang kau gay, aku dianggap pejabat. Dasar cowboy kucai, ngajak cek ini jalan santai. Sorry, Jack, jangan remehkan aku. Sorry, Jack, ku bukan cewek murahan.
Usahlah sudah acara bedayan serba-serbi. Serba-serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali sinten Neng? Cak Roso. Neng Nur. Dalam Sebelum undur diri, saya Neng Inge Wijaya. Kula Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kamera alat Cak Kentut.